Ugi ngaturaken gunging panuwun kunjuk kadang-kadang makarya ing sonten punika wonten Laris Manis Audio, ugi wonten MDM Syuting, ugi ingkang mirsani wonten live streaming. Pangapunten nggih amargi kahananipun nika jawah hujan deras dados nggih mbok pilih wonten gambar kirang maksimal nyuwun pangapuntenipun nggih. Dalane dingeti dalane. Nah, iki diaturi setunggal tetembangan rumiyin nggih. Oh, dereng saged. Nyuwun sewu konjuk Karang Taruna. Nyuwun layar nggih niki ketampon. Kersanipun reca-recang tetep saged melampah. Soalipun nika arjenipun ketampon dadosé mboten saged muni. Ketampon ini bahasa Indonesiane opo? Kelarapan. Ketrojoan. Ya ampun, ya ampun. Ya wi bonuse wong sing kanyepen ya ngono kuwi. Oh mirip karo niki no wajahe. Nak niku miken salindri, nak sing niku wau sebelah niken salinder. Matur sembah nuwun. Nggih, matur mbah nuwun nggih Bu nggih. Wah, marem nggih. Pripun saking Mas Karang Taruna wonten layar napa mboten niki kersanipun saged mlampah? Soalnya ketrocoan iki saking kiring panggung. Injih matur sembah nuwun sagunging para lenggah ingkang satuhu kinurmatan. Pangapunten amargi kahananipun wonten jawah dadose kadang-kadang kencana wungu sumene sawetawis anggenipun nata-nata alatipun. Sapa to ngonekno lighting benter men iki. Nggih, nika ingkang dipun rantu-rantu sampun rawuh saking panjenenganipun Nimas Niken Salindri. Ayo Nduk jumeneng Nduk. Mikmu wis siap urung? Urung ah. Nganggo iki. Ya. Nganggo spot. Spote sing kaya kodhok kae lho. Ayo udan-udan kok. Ya. Diken. Dalam bisa ambekan. Isil. Piye ya enake cepet ora gak usah wis. Aja teles. Alhamdulillah nika tamu undangan sedaya ingkang dirantos panjenengan sampun saged rawuh ing siang punika Mbak Niken. Puji Tuhan. Nggih. Nika siang punika rawuh dhateng panjenenganipun Bapak Sumarno. Nggih. Pernikahannya Pak Sumarno. Lho. Pak Sumarno sing digawe nikahne putrane. Namine Pak Sumarno. Kita tutuk tenan lho. Iya toh? Putrane Pak Gah aku ambil ra enak iki mesti asu iya. Iki lho, kowe mung tekan sapa? Sing digawe to? Ora ngantene Mas. Ngantene to? Heeh. Lah iya anake Pak Sumarno. Lah jenenge sapa? Sumarno yo an. Ora. Lah iya. Saking Mas Imam Prasetyo. Mas Imam Prasetyo dan juga Mbak Tin nganggo kol-kolah. Tini Am. Lah iya wong Islam lho. Iya. Islam sah iki. Sah iki. Ya, dan semoga buat Mas Imam Prasetyo dan juga Mbak Tini Am, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng. Nggih. Semoga cepat diberi momongan. Nggih. Semoga berbahagia selalu Amin. nganti donya tekane akhirat. Wigatine siji aja sampai pegatan. Aja sampai enek sing selingkuh. Terus pokoknya aja sampai kuwi ya Dik ya. Harus saling percaya. Ya, saling menghormati. Ya, harus saling menghargai dan saling memberi pendapat satu sama lain. Ya, kowe pinter to wis to kowe kaya pengalaman ngono to iki to. Aku pengalaman Jare kowe disakiti. ra sido. Aku pengalaman disakiti makanya Layak apal. Nggih Dik Niken, siang punika atur lelipur suka parisuka tetembangan nika kalian kadang-kadang kencana wungu campur sari grup mumbiyen.
Iya. Wis iki gak tau melu no. Iki melok iki, wis melok ping kene. 7. Gak melok kene. Hah? Rek melok kene. Ra melok gara-gara campur sari kencana wungu luwih larang tekan iken. Ora. Niki diaturi tetembangan apa? Nderekaken Mbak Yuniken. Ya. Ki panggungnya cilik jadi goyangnya rada tipis-tipis saya ngene. Oke lah. Semoga katuran tetembangan wonten laris manis audio ugi MDM syuting Kencana Wungu Campur Sari. Alhamdulillah Mas Tisil. Diparingi terang karena Gusti Diparingi Allah. terang nyatanya Itu tadi sebentar hujannya. Karena Tuhan memberkati kita. Alhamdulillah ngede iken ya ternyata nyanyi satu lagu terus terang. Jadi sesuk nak arep nambah niken kok nyanyi mawon ning yo kuwi. Terus mbosok kapan? Nggih, niki wau sampun katuran tembange wonten Puspita Nolo. Nggih, ini tadi terspesial buat teman-teman berdua ya Dik Iken ya. Saman ngerti gak teman-teman sing di? Mbuh, mantene ingkang putih to Pak Bu? Ning kamar ya Iken? Masa cek ya ayune wis ning kamar. Turne jurung iso Ken, kamare cek nggak ada beras kok. Aku mau runut kamar pertama itu mie tumpuk. Lah wi paling duduk kamar nganten. Biasanya kamar nganten kan khususan di dekor sing apik ngono. Oh, beda karo aku biyen to. Biyen aku malam pertama rung iso kamarku cek nggak ada beras kok. Malam pertama mbek sapa? Tak tuwapuk ya mbek kae mbokne Cana kok mbek sapa. Iya. Nah, iki diaturi tembange napa malih dari Mbak Iken. Mungkin ada permintaan apa? Dari bapak sing nanggap jenenge Pak Sumarno. Sumarno karo ibu sapa? Tin Darmi. Miyatmi. Darmi. Miyatmi kok Darmi. Krungku Darmi ya Miyatmi. Iya ya Bu, ya Allah janoke. Wis kok bideh burung kok wis kok ngenekno rumpok menek. Oh iya, aku tahu ngono kuwi. Ini dari nyate ngomongnya toh, bareng aku wis effort gaya-gaya bae orang kepijet. Ini dari tuan rumah mungkin ada permintaan dari Pak Sumarno atau Bu Miyatmi. Bu Miyatmi pundi Bu? Aduh, ditanggapne niki ana malah ning kono. Lah iya. Mbok derek mriki to, Bu? Nggih, mriki to Bu. Kalian bapak. Kalih bapak. Nah niki Bapak Sumarno ingkang ndamel celana panjang. Undi lho. Nek kene kena ora Sing batikan. Iki berarti. Ora, sing kono lho. Ndamel kopiah. Lah. Oh alah. Pripun Bapak Sumarno mboten derek ninggah? Nyuwun apa, Pak? Nyuwun apa tembange? Li, napa? Lah koyo ning alas ae kok. Tapi ra sida. Lewung. Wah, diatur. Pak Sumarno yancen senenge lewung, Jawa-Jawa. Jan Pak Sumarno ki ra mengikuti Gen Z. Lah iya, TikTok piye akeh ra jamak-jamak. Lah iya, trimo lewung. Nekane ini kan ado-ado kok Kediri trimo lewung. Ndak mau aku lewung. Bokong semok Bu, alah moh aku bosen aku bokong semok. Egone wong tua. Mah aku ndak anak broken home kok. Mah waleh diomongi waleh kok. Sampeyan iki pacar uduk ngatur. Kok kula diatur pacarmu kok? Ora. Duh. Ranti pacar. Ya ini Mbak Iken, berhubung belum ada permintaan datang dari Bapak tuan rumah. Maksudnya yang sesuai Pak harapnya ini loh. Enek. Apa? Sabar. Oke bar. Ya lah Pak. Sabar. Sabar wonge cek ndaut kok. Nggih, monggo katuran tembang kaping kalih saking Mbak Niken Salindri, katuran tembang wonten sabar. Sesarengan wonten laris manis audio MDM syuting Kencana Wungu Campur Sari. Aku gak nyongko to, tibake gak expect sama nih tibake pemaning MC no ya cocok kok ya. Loh, aku soalnya Mayangkara kentekan MC sampean ya. Aku tak bagian ngusungi gong kan aku kan. Genteni Mas. Semoga. Terima kasih Bu. Matur suwun ya Ibu ya. Ki ngerti nak ikan wonge ngeleh to. Iya. Perhatian berarti Bu Dalem.
Es tegan, nggih purun, Bu. Oke, siap. Nggih, siap. Ini seperti nanjuknya tak jamba-jamba ya Bu terocah saka kene itu. Rene kok wepek. Nggih. Ya. Nggih, matur nuwun nggih, Bu. Lah. Es tegane nggih, Bu, nggih, aja lali, Bu. Es tegan nggih. Wes katoke nyampe lali ru dilerekne. Ngen kene. Mbek wonge dicek tenan lho. Oh, wis dicek. Ya, partisipasinya teman-teman dari Randu Blatung, para pedagang-pedagang yang antusias banget ndereke Mbak Niken. Nyatane yo do apian ya Ken ya. Nggih, alhamdulillah. Mau menunggu. Hah? Mau menungguku. Oh iya mau toh. Maksudnya kan udan terus biasanya kan apa semua Udah mulai. orang kan udah mulai kabeh toh Mas. Alhamdulillah Tapi iki yo nyatane cek tumplek-blek nggih. Setai nih. Ya, ini gimana untuk yang ketiga? Aku mau wis nyanyi peng limoi. Loro itu. Limo wisan. Lah nek po hitung per kata ya nek swidak mbah pira rek. Tapi aku nyanyi dhewe. Duetnya ya. Duet. Apa? Apa lagune? Hah? Tali kotang. Tali kotang. Dan- Piye wi? Iki Mas Taline kalah. Oh. Iki Mas Saline. Apa? Tak kundurake kuwi to. Ya kuwi Bang Eral. Ya. Oh iki. Tapi iki Lirik, Mbak, lirik. lampu. Oh iya, iki lampune kok ndak ketok ayuku ngene iki. Beh jan piye kok Lah nek kowe ayu, lah nek aku ketok kumut-kumut iki kan. Kowe wedan senajan lampune padam no jek tetep ketok putih. Lah aku ketok kelawu. Mosok ta? Ora. Apik jek tepak apik. Ya mbok lek ngene kan ketok peteng dong. Kalau lampune dikane mbok ne. Menawa blentong-blentong ya rada. Ya. Iki Mas Salini tak kondorake mereka beberang ngeberangake aku dijodohke malah karo priya siji wis cukup mangsameni wae. Oke, terus hal buat tepuk undangan ada Tali Kotang Niken Salindri Kencana Bunga Campur Sari. Semoga. Oke Niken. Halo. Ya sepurane nak tuku nukono iki regane ora sepiro. Saking janjane iki wujud katresnanku. Jadi kowe iki mbok mobil mbok omah. 3M kok piye? Apa? Tak gekno. Coy. Oke terus buat teman-teman semuanya. Ayo gue. Teman TV Music dan teman-teman di sini sana. Yuk. Busa, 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 busa. Ah, gara-gara setul maling udane. He, ho. Oh. So. Buha. Kencana Bunga Campur Sari. TV Music. Oke, lagu yang sih. Ayo silo. Iya kan?
ya ampun, saman ras don dadi to. Ora sesar tak gambui. Aku tambah nono. Napa, Bu? Sampun. Napa? Oh, barongane metu. Woi. Aku tambah nono. Oh, dadi to. Mangan. Sik. Rasa sabar. Aku setan kok kalah karo iki no. Agen. Modalan. Iki apa kan? Tak pamahne. Iki apa? Tak pamahne. Jangkrik. Bebene demit ra iso mama. Demet dolane terima manso sing rasa dipapane. Ngono. Kene dadine. Ayo, Sing mangan. Sing njaluk tak pamahne akeh wae ora gelem nyapa. Ngombe Kang, ngombe. Kang, tolong Pak, aku kan sendatimu aku. Ora oleh lo makanan dibuang-buang seperti itu. Ora ana diengkol mulane potontok nyampe teko telakmu kena dulu. Aja nangis, wis gak usah nangis. Rasa nangis, ngono tok ayo nangis. Nyapa ning kene, ning ngarepene banyu. Musik. Aku sing arane. Tak soponane sih. Salam negara, salam Alfamart, Indomaret, salam. Yo. Ya, awas. Lo, suro. Warung Oh, cek arep lekas barang ya wis suwek. Ngapa iso melok ndelok barange kok ya. kepepo aku penasaran sih. Kok gak Awake dhewe aku celok kok. Lah iya. Wis jenengan Wis. jumeneng sampeyan wis nggih sakno awit mau kok. Jumeneng sakit mau jumeneng iki. Sakno awit mau kok. Jumeneng sakit mau jumeneng iki. Lungguh lek kok jumeneng. Lali aku. Jumeneng. Lali aku kan. Wong tua seswi saya gendeng iki kowe. Ya wis kono ndang lungguh. Sayam suwe tenan ndelok sik. Jangkrik. Nggih, matur sembah nuwun sampun katuran nika saking Mbak Yuniken Salindri kersane Mbak Niken semene sawetawis niki dipun selingi kalian biduan-biduan saking Kencana Wungu. Jangkrik niken yo Lombok dolo rai. Nggih nika katuran giliranane Mbak Kiki nggih. Heeh, diaturi setunggal tembang riyen Mas Deng saderenge mengke Mbak Niken malih nyanyi. Oh, wis beber ya wis ayo nyakei pamundutane Pak Sumarno nek no. Kowe rek Pak. Kowe gak maem sik. Ki mendung sapa to ora mangan iso kuat urip iki. Nggih. Dek Iken. Aku ki nyanyi. Jadi ini ada permintaan dari Bapak Tuan rumah. Tak tewapuk.
Jebeber tenan ae. Jadi kita ngomongnya menyesuaikan keadaan ya. Menyesuaikan keadaan. Ini rasanya kayak neng kutub utara Iya. Kata-kata hari ini Mas lo. Apa? Duh, kowe lho gaya kata-kata. Raduwe belas aku sing popok blok. Ikan. Kata-kata dik Ken. Hujan banjir sudah biasa. Terus? Hujan sudah reda, namun banjirnya masih ada. Seperti kisah cintaku guys, dia sudah pergi tapi kenangannya masih ada. Halah. Wi anu kata-kata lapas kok. Kita yang kita orang di TikTok ini. Aku yang delok ning TikTok cetasan ki mau metu. Ayo. Ini kita menyesuaikan ya. Kita kan pentasnya di depan TK, jadi kita Iya. ngomongnya kayak TK. Iya. TK. Iya Mas Ilo. Baik, ini kan ada permintaan. Apa itu? Ada lewong. Iya. Kamu mau ngasih apa enggak? Enggak. Dan mirip pening iki kok. Hah? Ya, Ya. dikasih permintaan dari Pak Sumarno. Iki sapa? Iki sing disunat iki, Mas. Iki nikahan, kok sing disunat. Lah iki anake sapa? Anake sing cilik. Anake Oh, anake tukang syuting. Ora. Anake Pak Sumarno iki. Nggih. Sunat. Nak sunat nanggap iki neh ya. Oh wis sunat neh. Ya apa tak wawut. Lah iki kena setting spray. Saya seperti mbahmu. Nah ini kan mau dikasih apa? Lewong? Anu sing suasanane udan-udan ngene iki to. Ben enak. Enake sesak ning jero dodo. Oh alah. Duet sing ya oke. Ral mas. Nadane. Baru jeneng ketrocoan mas. Wis dipekne layar no. Mula sesoki tuku kibati sing anu tahan air. Sing wis enek mantole. Salah nyandak to tak kira niken. Lah klambine padha ijine tak cowandak. Ndak ngerti yo tangane sing halus karo sing kisut endi wae. Wah anger udan-udan ini iki ora tak rasane yo Ken. Tanganmu kan mati. Ngawur ya. Lah kan kena banyu to Mas. Iya anyep mati. ya. Ini dari keluarga besar Bapak Sumarno sudah ngumpul. Ya. Alhamdulillah Ini siang grup punika. Iki jenenge apa keluarga suket. Oh keluarga Suket. Lah aku kayak kok kelawu keluarga apa kan? Keluarga Kenapa, Bu? Loh, ngenyek gimana? Lah ijo-ijo. Apa? Lah ngene iki nggih sapi. Kula brahmane, piye to jenengane dereng tutuk kok ya wis baper sik. Ya, ini mungkin ada permintaan dari keluarga besar lagu yang dikasih. Mah aku liyane kuwi. Aku blenger ning YouTube karo ning TikTok mesti diarani Mbak Nika nih nanggam larang lah Mbak Nika nisane mek bokong semok. Monggo sing permintaane bokong Ya semok. iya, ini permintaan Mama, apa aku selain lihat, bokong lihat. semok? Bokong tepos, ganti bokong blas. Sabar udah tadi. Sabar sudah. Sudah. Egone wong tua, Egone wong tua. Oh enggak tahu. Yang baru, yang baru. Anu apa? Yang EPYP itu loh. Apa? Kusumawi. Oh, Kusuma Wijaya. Ya. Oke. Oke, dikasih. Oke. Oke, Mbak Igen. Napa? Apa sih? Apa lo? Kusum. Oh, anu dikengen transfer lien kalih anu niki. Tua apa? Aman. Gini tau kok sik-sikan mana? Gatelen. Semoga nikah pamundutan saking keluarga besar saking Bapak Sumarno. Oh foto, mau foto. Foto siapa foto? Isa. Agak ada foto. Ya. Ayo. Ya. Enggak. Ini sambil Kula tang pundi? tengah, Mbak Ikan tengah. Ya. Ini sambil teman-teman menyiapkan lagunya ada Kusuma Wijaya. Beh, Jan, ket mau julak jaluk foto ya ket mau Jan. Galeri Facebook fotoku iki lho. Masalah. Apa tiku koleksi iki? Iki lho. Iki lho. Oh dewe. Jaluk dhewe. Lah ini TikTok aki lho, Le. Ayo. Oh pengennya sing momen terjangan Jaluk foto nek tak kepruk tenan dhewe. kuwi anake sing digawe. Oh ya ora apa-apa, aku mau nuruti bolak-balik oneh terus nang-neh. Ya ini Mbak Irken gimana? Satu Ya, lagi atau satu sudah? lagu lagi. Satu lagu lagi. Lewong. Lewong. Udah lo kebun lek lewong. Tenan. Mbak Niken, niki ugi ngaturi kawuningan mbok bilih kencana wungu kantun kalih tembang. Nika diaturi pamundutan saking Mbak Niken napa ingkang pundhut? Saiki jam pira?
Perjanjiannya ada yang pirang lagu tuh jane. Salah lagu setengah. Oh, Jadi, jangan ya. Berarti ki mau wis iki, hup, kakean ki mau berarti wis. Kakean ning lo jiko ya. Aja ngono berarti tambahono ya. Iya. Oke, Enggak apa-apa, Mbak Iken. satu lagu lagi aja. Oh, satu lagi enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Soalnya Mbak Niken nanti malam akan pindah di Pati. Nah, buat Aku wis dipapak ya, Bae. di Aku wis dipapak. numpak Aku apa? Aku pe pulang aku. Kope pulang kosong pulang gak mandro. Kok tak terno numpak Honda. Ma, aku wis dipapak kok Kowe kayak sekolah to tak rasane. Di papak. Nggih, nah niki monggo nek kan mau Duet, satu. duet, duet, Oh, duet duet. lagi. Ya. Duet teh kacane cakep sampe pegel. Yes, Apa? apa Duet. ya lagune? Napa? Mboten iki namung sakit. Nah, apa? Gue sama perhatian Apa Iken? orang. Apa ya? Sing kowe iso apa? Wah, aku iso kabeh. Anae. Lah, ya iki lah seneng aku. Udah kah? Ugeng. Apa? Sing apa? Lagu dangdut Mati gak apa? Rindunya hatiku. Ya, dikasih Bisa rindu toh? hatiku, iso. Ya, gue. Ini nanti Iken Rindunya hatiku sama ya, Mas. Ya. sekarang kowe kan aku manut nek gak iso aku tak tekek ngono tok aku moro-moro. Ora, Ya ini jujur. perjumpaan pada siang hari ini kita tinggal 2 lagu. Ya. Ini terima kasih banget buat Mbak Iken karena sebenarnya ini Mbak Iken lagunya hanya 4 sampai 5 ya. Iki kayak Masa? molor. Iya aslinya. Ramong kan mau. Tak mau ngawin diingin no Ken kowe 4 lagu setengah. Ya serap apa wes. Wes wis ndak tau melok kacewe ngesane aku. Mbak Ika nanti ikut mampir ke Sumberan ya. Nanti tak tinggal di Kretek Tengah. Apa Mbak Eka mau ya kontrol jare? Hah? Oh ya kontrol. Ada iso mampir. Kontrol apa gue? Kontrol untune. Oh gay R. Kontrol ya. Monggo teman-teman kejar ungu kita kasih lagunya terakhir dari Mbak Iken. Nanti yang terakhir bareng-bareng ada Kowuk nih. Ya, Oke Mbak Iken ngaturaken gunging panuwun siang punika saged rawuh teng dalemipun Bapak Suharno. ya. Nggih ngaturaken matur sembah nuwun sampun derek lelipur kalian warga gedong Ya. Randu Blatung. Ya, dan Dadi awake dhewe iki ngene lho kan. Dadi kan awake dhewe wis seneng iso ditimbali rene. Lah iki sujroning suka parisuka ngono Coba mboten sing enten ambil pinat. cut. Ambune kowe dhewe no kok nyalane wong. Ya. Jroning Dan suka parisuka mboten enten mengucapkan pinat. terima kasih banyak Dados. buat Bapak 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 Sumarno, Bapak Sumarno kalian Ibu. Pak, enten arit Pak. Niki pengen bacok mawon kula. Kok sok kancane didekep aku gede. Kami keluarga KCW Kencana Wungu Campur Sari mengucapkan terima kasih sebanyak-banyaknya kepada Bapak Sumarno dan juga Ibu Bribibi. Siapa? Bu siapa? Oh berbibi toh. Miami. Miami. Semoga menjadi keluarga yang berbahagia selalu dan buat kedua teman-teman di sini ada Mbak siapa? Mbak siapa? Mbak Dirma. Terus ada Mbak Santi, ada Mbak Wiwi, siapa? Kiki. Mbak Kiki, ada Kakak Mbak Riak siapa? siapa? Mbak? Revina. Revina. Ayo berdiri semua para cantik-cantik idola-idola. Kami mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.